Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sapro arep pamitan. Nyusul aku ning sawah. Loh, maju liga. Kos ning kantor desa karo bose. Ya arek kabur sik we. Hah? Nyapa? Yo wong teko awane kok. Karene ndi? Kowe marani ning arep. Wis jak oleh. Heh? Golek apa? Golek apa ning Wonogiri? Heh? Ngarep golek apa? Yo, sikile dibungkus kalian. Yo aja mulai sik ngosik kok lagek kok. Kok iso? Mau 10 menit ae kok iso. Gila. Apa? Lah yo 10 menit ae kok ora kudu ngalih ae to. Lah piye to? Ngapa to aja isuk ae kok. Kowe oleh sak piro iki lho? Sak ya Allah setengah gulute rong enek lho. Ah, iku wis jual le kok iso. Dewi aku mbuh lek kos ndi? Jagung mok sukete kaya ngono. Tak babuti arep disemprot sik. Sing kene sing Kono gak? Sing kono ke gak? Sing kene tak babutin tak ke apa? Lah lek kos mbuh ning ndi? Ketok ning anu. ning bali desa. Ning bali desa. Berarti iki aku dhewe iki. Piye? Nyapa guyu-guyu? Apa wis bidal, Bang? Ning bali desa kek mau. Karo sapa? Karo garpo. Apa gandolan? Ya. Wong engke ning kene karo aku. Cek tas. Lagi wae. Mau. Mau lah. Wong jam 8 kan. Lah muni jere anu apa arep jopo obat sik ngono. Alah aku ning kene dhewe iki berarti. Dilan model iki. Packingan sik anune apa pesenane. Lagi lah, sepatan. Nah, dari ini gak sido mulai le. Perang gemprang. Mulai perang dino. Lah sedina mulai barang. Ya rong dino apa piye to? Oh, setahun ngono lho karwane. Kok iso Kowe ndang ngontek. Urung tak apen lho sijine. loro lho wisan. Wis loro. Loro. Wis sini urung tak pabrik. Tak pabrik dulu. Pengingat. Kowe kok mabli kok kono kena to? Saka kene. Gak maksudnya ning kono kan kena, gak iso. Aman. Mosok soleh loro kowe. Si loro kita arpan. Wis engko di pabrik loro, deloken. Ya piro? Loro. Wis mau upload tapi. Gong. Wis ning kono. Loro. Oh ya loro. Tak pabrik siji sik. Sendek bengi sik Kok judulnya kos nyadil kuwi lho. Iki judul apa kuwi lho? Coba velocity-mu ambengnya lho. Ambengnya mulai jam piro? Aku delete mulai kok karo bosan mulai sesuk. Anu nggih kangenan kok ndang mulai sik ngono. Aku turu dol isuk nih. Aku wis ngira, soalnya aku isuk nek tangi rono kok wis ning kono tak gugah. Jane iki arep gak tak gugah lho ben teko sore. Aku tangi lho wisane, aku jam 6 wis tangi cah budal sekolah kae. Lah nyapa randang piye ngono? Mencari slogi ngono ae. Mencari slogi. Nyapa nge randang tangi? Buat apakah? HP ku malah kena dipencet loh. Lah nyapa? Tuh. Karo tak dandakno. Layak kok gak dolanan HP belas. Ke lho nek HP ke lho. Ndi? Kantor. Ojo ke HP ning kantor. Realme. Ke HP ning kantor. Oh, ning ndi ora ning ndi paling kok nggone bose ngono tok kok. Gak yo. Ya ayo. Jadi apa arep ngejak aku? Kamu. Jadi ini kamu arep ngejak aku ning Jombang. Lah, gedang kamu mbosok repot ngejak. Pinter nak pas gak repot kayak gak. Bene bareng bangkos bareng karo bose. Ning ndi to, Dik? Lagi petang menit lho. Yo. Kok iso Mosok we tak tinggal kamu. yo, kok bengi aku anu arep review karo bangkos. Review apa? Oh, Stea. Review Stea, Bro. Apa jenenge? Apa nek ngomong barang anyar? Barangan tong jere tepeng. Patah. Dile bangkos. Ngawur. Cek kathak aku ora opo ngopo lho. Terus Paling karek sak bulut mosok mambengi
masa dinomu tong. Kita ini lho. Gak urut. Cok lecet. Lecet, Bro. Aku alhamdulillah mampengi oleh 30 lho kan. Aku 7. 30. Andik 23. 30 aku dhewe sing akeh. Jek banyu es. Bangkus 20. Jek banyu es bar banyu es dilebok. Aku ngejane es kes ra kuat aku. Timbangane manukku tekeki kaya ngono mending sikilku tak paksa. Aku mau paksa tiwas gletak lah dipaksa. Aku mau gak kuat. Gak paksa. Kayak kita apes aku. Dino Senin. Remek. Nyemplungne lagi. Lep lagi. Gak kuat loh aku. Tapi nak menang iso kok gak kuat jang. Padahal pernapasan mek lari ya jos lho. Mbuh nyapa? Mosok kalah ilmu guna ning banyu. Ilmumu luntur nek ning banyu. Aku apa keleburan banyu urung kok teng nang das ya Allah. Iki sok ben anu. Apa? Tonjone ditonjo dhewe. Wis ngeri men. Gak golek wong. Engko aku tak ngenteni turane kok. Ditonjo dhewe engko kok. Laktor dhewe wis kabeh dhewe ning kene. Soale saiki kan hitungane bingung bayari. Ngongkon wong nanggung. Ngongkon Dik Sri. Aku Dik Sri. yo paling sing dikongkon bose. Karek bose no. Bose dibengi kan ngomong ditonjo dhewe aku ngomong saiki kok. Ini kan gajaran bose. Nggih dongaren wis tangi wae. Yo enek acara iki to. Lelangan. Aku gah. Engko nak tangi nak gak tangi tak gedar-gedor. Pak Kandi cek turu ya kita iki. Wis tangi Pak Kandi. Mbak Sam ning kono aku ora ono. Yo Mbak Sam. Aku bar wis kok sawah kidul. Bar kodong banteng iki mang aku. Bar kodong banteng. Enterno paket iki nggawa si cepat karoan. Bar kok sawah kidul. Aku ngenteni si cepat anu timbang dibatal neh, ya toh. Wis tak pateni kabeh, Bro. Ditepati nyapa ya? Asar-asan waduh soalnya. Tapi kan tanggungane. Iya. Tanggungane ora apa-apa. Ya yo jelas kirim rene yo, ramu kan gak kirim rene. Kowe kene Jombang pirang jam? Paling sak jam setengah, 2 jam. Nak menumpak kaya apa? Alon-alon. Alas gak mungkin belas. Alon-alon aku. Skupi lo mentek 81 saya ngoyo. Masa. Kowe kok berarti iki teko Mas esuk bali. Besok, yo. Esuk. Esuk apa awan? Yo isuk padha yae jam 8 jam 9. Paling aja sore-sore. Sore-sore iso mudan soalnya. Iya. Bahaya semudan. Engko kontan ning omah lho ya, Pak. Gak ero. Ya to. Mesti ngono kuwi. Aku wis kuwi gontan kowe kok sok. Yo. Nah, yo tenan kok. Iya tenan. Sepil. Dijak ngomongan buke. Gak. Ngomong dhewe kok, Bos. Tak udan. Iya. Ya wis, Tang, wis 8 menit, Tang. Piro? 8 menit. Ya, terima kasih yo. Yo hati-hati ya, tren. Engko kabar-kabar nek teko. Kakakku tak ipo bohong ya. Ya, sapa kakak sapa? Kakak Jion. Mbok gak nek rene ya, Non. Ora WA bos. Ya hati-hati loh, Pren. Oke. Iki sampro arep pulang, Bro. Paling sesuk wis bali kur dino Pak. Iki akar nerusno aku apa? Nggih kejutan. Bose karo Bang Jus enak acara ning kantor desa. Ki rencanane sing arep ditanduri Brambang. Kur saiki telung gulut tok liyane jagung. Jagungnya gak dadi aja putih ae. Kok ora jero ya toh. Iki jagunge sing kene iki kaya oman ketok gak iso apik tukule. Ki iya pitek mbuh. Pakak nodes ae engko. Yes, Bro. Terima kasih sudah menonton vlog dengan AMP. Semoga terhibur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.